Jangan terus, nih orang baik-baik, gak no. Ratusan bakio. Sawi. Kok nemu kita ya anak. Pitekan kowe tak tutuk. Kayak ibu. Kekici kile do ireng ya bar. Iki kowe kan yo ireng Mas. Iki. Pitekan jare. Mas apa bae sing mau main lo kenal. Senane ngono. Iki disigano ae iki. Ya. Iki piro apa iki? Minum. Minum ambil ya.